Malam luar biasa pada malam hari kita tampilkan artis selanjutnya untuk ada semuanya. Artis ini baru nyampe dari Surabaya kemarin sore. Ini masih kecil. Oh, masih ada. Tulisannya masih kelas 2 SMP. Oh, berarti 2 SMP. Yuk. Kita tampilkan satu artis cantik jelitanya Indonesia bareng Kuyon Maton, ada si cantik mungilnya. Iki lho bocah. Ayo sayang. Halo, adik. selamat malam. Malam. Ini mau apa? Mau nelek. Harus tak nyanyi, tak kok mau apa ini langsung ngono. Kau nyanyi. Dulu langsung nyanyi ral dulu ral. Nyanyi ya, Dek. Ini minol ya? Mau mayor apa minor? Minol aja. Minor. Minol. Ben. Saya cilik kan, Dek. Oh, cilik. 2 SD paling, Pak. SMP kelas 1. SMP. Tulisannya SMP kelas 1. Oh iya. Anak lanang nang terjaga. Enak dah. Luar biasa. Tepuk tangannya mana buat adik kita yang satu ini? Enak karepmu ra karepmu. Pak, tak cilik ya aja ngono dialus. Bisa karep. Ngaji. Besok gede dadi wong aku. Religius mesti bocah. Iya. Sholli wa sallim iman ala Sholli wa sallim etan kali kulon kali Budi men. Ini masa mbok tengah ono tampah etan kali kulon kali tengah-tengah ono tampah awan ngaji sore ngaji bareng karo wong gajah awan ngaji sore ngaji sedaya pinaringan rezeki sareng-sareng sholli puisi. Ngaji yo. kanggo wong gajah ngoro ojo lali ndonga mergo ndonga iku nyedakno marang kuwasa diparingi rezeki diparingi berkah pahala amin Allahumma bimang kodoada Bocah cilik lungguh marek sandangane resik tumindake becik sandangane resik tumindake becik bocah gede rumah dan uang tuane untung cek podo uripe ojo disia-siake yen nanti wis ditinggalake bakal ketung tembe murine. Hei bocah cilik-cilik lan bocah gede-gede, hati-hati urip ning alam donya mung sedelo paribasan mung mampir ngombe. Kaya apa awak dhewe tiru bocah cilik-cilik sing budal ngaji
Sandangane resik, pikirane apik, atine uga becik, tingkah lakune uga apik. Kaya mangkono awak dhewe ngibadah ning alam donya. Bocah sing gedhe-gedhe semono uga rumato wong tuane mumpung isih urip ning alam donya. Yen wis ngati ditinggalno, awak dhewe wajib ndonga. Sebab apa? Bektine awak dhewe mung ndongakno wong tuwa. Ayo, padha hati-hati lan waspada. Gentenan kancane. Mula isih esenku kuwi ngibadah ati resik pikiran apik sandangan bejo. Matur nuwun. Iso ora? Nyapa, Bu? Nyapa, Bu? Salah ibu Indonesia. Aku dengeri perkara iki lho karo Bu Kofifa wis diomong. Hati-hati Mas. Oke. Loro ati. Tombo ati. Meneng aja kamu. Loro ati. Tombo ati lho. Iku 5 perkarane. Kaping 1 eruh tangga gelange gedhi. Iya. Masuk. Parati. Kaping 2 diapusi bojo. Loro. Kaping 3 sing lanang elek sing wedok ayu. Kaping 4 ora duwe dhuwit pacar minggat. Kaping 5 duwe ganti apusi rondo. Salah sawijine mesti tau ngelakoni. Kudu sing sabar, yen ra sabar stres terus mati. Ayo. Tolong. Aku mewakili sebagai laki-laki. Tolong dengarkan ibu-ibu yang hadir pada malam hari ini. Sing nomor 1 mau rungokno, nek tanggamu tuku gelang gedhi, aja lara atimu, mesakno bojomu nyambut gawe rino wengi gawe awakmu. Oleh bendina tuku gelang, bojomu akhirnya kuru-kuru stroke. Rungokno ki omongane wong lanang ini jerikan laki-laki. Contone apa? Wong wedok mudhung mesti luwih kong sitok, napi wong lanang songkok sitok sampai buluk meneng ae. Wong wedok daster luwih kok 15, wong lanang sarung sampai ngelontok meneng ae. Sabar-sabare wong lanang iki kaya ngono kuwi. Apa meneh bengi iki aku nyambut gawe ning kene golek dhuwit, engko lho mulih dhuwit iki karo bojomu. Padahal wong lanang iki kudune maksamu, wong lanang gampang stres. Lah wong nek bojomu ser mancing, budal mancing ora apa-apa. Sing penting nyambut gawene tetep sregep. Apane mancing lho sampe ra iso jangkrik. Sabar, Mas. Menengo tambah condakku. Aku ora kena suwe masamu. Kaya kene iki nek panggung mbok guyu masamu. Mulai kene iki lho nek ora nggo dhuwit seleni bojoku. Ora percaya. Menengo tambah condakku. Iki aku ngomong ngene iki loro ati masamu loro. Lah kok iso ngomong kaya ngono kuwi? Kok iso karo ibu-ibu kok iso ngomong? Lah aku ya ora aku ora ngomong iki wong ngomong aku dhewe aku. Lah berarti kehidupanmu piye ngono kuwi? Ya ngono kuwi. Wong wedok yo kaya ngono kuwi lho. Aku iki lho diseneni. Lah yo wong wedok menang-menangan rumah samu kowe menang dhewe ngono apa piye? Sing duwe donya kowe ngono apa piye? Wong lanang iku yo mergawe kanggo awakmu, kanggo keluargamu. Ngene iki arep metu ngopi ora entuk, arep PS-an ora entuk, arep mancing ora entuk, arep dolan ora entuk. Wong wedok menang-menangan. Masane donya kowe dhewe. Lah nyapa to kowe? Kowe nyapa? Wangi-wangi awakmu. Lah nyapa wangi aku? Dhewe nglakoni. Rumangsamu wong lanang makili wong lanang, aku makili sing wedok-wedok. Lah terus? Lah lanang kan wajibe menafkahi seorang istri. Lah lha kok terus kok gak trimo ngono, Lah aku biyen jaman ning anu Neap so. Apa? Apa? Manaep. Naib. Kuwi lho kudune anten nganu Terus wong lanang kuwi
Ora, aku zaman kuwi mana? Kudune wong wedok resik-resik kurang resik ya gak entuk nesu. Terus masak umpama kurang enak. Ya aja ngomong le. Lah nyapa? Kuwi wong loro iki musuh sitok cagak PLN ki kalah ngene ya percaya. Lah piye kadang wong wedok iku ya masake gak enak. Resik-resik kurang resik. Umbah-umbah orang. Terus wong lanang semena-mena ngilokno wong wedok. Aku kancamu iki pokoke. Engko tambah ya. Saiki perjuangane wong wedok karo wong lanang iku abot wong lanang ya. Loh, abot wong lanang apa wong wedok? Lah wong wedok lah. Abot wong wedok. Abot wong lanang. Bener omong lanang mau. Ya bener abot wong lanang ning luwih abot wong wedok. Abote Abot wong wedok mengandung 9 bulan. Ayo. Ya ben salahe gelem. Loh. Loh tapi jenenge kodrat wong wedok pancen kan. Ya ngono, ngomong jenenge abot-abot ngene meteng neh. Kaya kepenan ngono. Yalah. Ya jangan salahkan ibu mengandung lah. Lah salahkan apa? Ya salahkan bapak menaruh burung. Maksudku ora kowe. Ya gak perkara ning ngono lho. Wong lanang iki mergawe rino wengi. Bating tulang. Tengah kene. Mah. Nyapa? Engko aku mbok ambung. Wah, lambot kok tang sampah ngambung. Ora mutah ya kancane. Konsepku kan anadofatu minal iman. Kebersihan sebagian dari iman. Masih tong sampah lah nek kon buak sak buak lek gak ono tong sampah, mbadok gedang lek gak nduk tong sampah terus gedange terus nang ngarepe gak kepreset. Lah tapi tong sampah kena seminggu ora dibuang kuwi ambune kuwi lho. Ora apa-apa le. Lentute. Kene wong lanang iso ngomong eket nang rene. Iya, aku ndi? Nang kene. Iya. Kowe kene. Lho, nang kene di situ Lah sapa? Mesti ning ndi? Aku. Serendem kene serendem. Oh iya. Lah piye? Kene percil kene serendem. Oh, ngono lah. Kene aku. Kene sontem. Wis? Lembang wong telu. Mak jedor, Mak jedor, mak jedor. dor. Enek sinden pecah. Sindene entute ambune ampek. Ana resepe ya entut gak mambu ya. Resepe ya apa? Gak mambu carane piye? Dinget. Resep anyar dulur. Tak pengen entut ra mampu sampean nget. Agak dilebokne tek ning didang des dibuka cus ngeblak sing nget. Ibu-ibu nang kene ku biasane masak lode lho, Bos. Lode? Masak lode. Tolong nak menelek kate mangan cek gak mambu dinget. Ya berarti lek entut gak mambu ya dinget. Ngeten lah pengen mutah wis sak keluarga kok rumah sak kontut dinget. Ngeten. Nadane, Mbak. Nyanyi. Nyanyi apa? Boten. Nyanyi apa? Kok iso ya nembang. Apa le? Apa? Lu ayu. Kuwi tak tilik kuwi. Kok awakmu karo tak tilik. Lah aku ora ro, cel apa le? Lah kuwi kancamu ya samono-mono kuwi lho. Piye sak iki? Awakmu kan isih anak-anak to. Iya. Anak kucing iki. Aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan. Deh. Hop, wis ya, jogete ngene, jogete ngene tok ae ya. Maju mundur lho piye? Aku ik maju dia mundur maju ya. Iya, maju sik ya. Kan mesti ana kendhange tang. Jus ngene. Iya. Sandang. Cewek lambemu. Sandang. Aku iki Jare kan maju. dorong. Nyapa? Maju kok maju. Aku iki tukang tambal ban uripe sak dalan-dalan. Golek duit sing halal. Penting cukup kanggo sandang lan pangan. Hop, wis iso hop. Iki diganti. Aja ngono tok. Iki diganti lho ya. Iya. Ganti piye to, Mas? Ya diganti kata-kata. Cepet le. Bunga pengen kecepet. Kaya anak kucing ngono. Kudu iso jawab lho ya. Ya. Aku iki dadi seniman saben dina ya mung tanggapan pengen apa ae mesti keturutan Ngerti ya pikirane kaya wong edan. Teng. Oke dadi apa?
mergawe kuning dhuwur panggungan nasib apik entuk tambah saweran nasib elek guyu kaya jaran ceng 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 jenengku iki tak slentem masih yo kuru atiku ayem ngalor ngidul manganku jangan bayem saben dina aku Nek jenengku iki lak roboh asliku nang Surabaya senenganku lak mangan semangka sayang sithik Keslolo terus bongko cereng cereng ceng. Aku gak iso. gawe Aku iki jenengmu sapa Percil. nah Ayo, apa masuk? Iki ngono ning omahe Pak Nanang. Iki engko mung ngenteni saweran. Yen ra metu ra karo-karuan. Sampe ra dikeki engko dinteni ning tengah dalan. Neng 50.000 ra apa-apa. 100.000 ra apa-apa. nyapa lho njaluk saweran barang jaluk saweran Ya, aku ra iso. sini. Ya paling gak ya ku mau perkenalan wis ana. Apa kok Pak Nanang jaluk saweran? Terus dikeki nang dalan. Ora ning ngono lah Pak Nanang ngono ngapik karo aku. Mas Percil, engko lak mulih ning omah, engko awake dhewe ape didumi. Dumi apa? Kowe teh, Aku kowe sosis. Kowe aku susu. lho kok penak awakmu Ya lho, kowe teh Adel, Adel aku susune Bu. ngono lho Berarti ku lho. ngapur bos ya ampun. Kowe Iki sosis apa? Pak Nanang. Berarti kuwi keluargaku lho sing kuku kuwi lho deke. oh diwene jajan Aku awake dhewe dikai, mari dimasak bareng-bareng. Wah, sosisnya Pak Nanang sing ireng iku. Ya maksudnya sing dibakar. Ya iya dibakar. Wah, iki jane lengan apa cagak PLN to lho kok iso ngene kaya iki. Nadane coba, ya. Kentongan Nyanyi balik sing bisa. penak aja nganti ngisin-ngisin, aja sing lagu kuwi kancane gak iso. Minor. nek kakangku jenenge Percil Ngono. biasa Enggak. gawene bendina ngutil Ben bele ra apa-apa. Util tanggane ora masalah. Gini kan. Minor. Sele, iso ora Iya. sele. Sele. Selen Kowe iki tak anteni tenanan lho. Kowe iki tak anteni. Ya sik toto-toto lah bos, kok mesti kok gepuk-gepuk gemes ta ndelok aku. Ora gemes sing ngono kuwi lho gaji lho sepiro ya kaya kene. mantep ngono senengane senengane Ngomong saiki. Hah? atane ngono Juragan ketoprak. Halo. Halo. Assalamualaikum. Iki ora bakul cilok ngarep omahmu to? Oh, nggih. bakal cilok kok mas Nggih. Oh, sias nggih. Oh, berarti tanggal 5 April. Alhamdulillah. Siap. sinten Pak Sinten? niku sinten Ibu Khofifah. Nggih, siap. Nggih, matur nuwun. Nggih. Oh, panjenengan ajudanipun. Oke, siap. Waalaikumsalam. Gubernur. Bu kopi Pak ajeng napa Bu Khofifah sapa to? Bu gubernur Bakul degan pare. duwe Wah, gawe lah sing biasa mampir kuwi to. Heeh. Iya jenenge pipah. Jaluk toprak. Oh iya. Jope akeh. Siap, aku ikut Kakak. masa jope Apa? Halo. Kalian sinten? Waduh. Oh alah. Nggih. Pak Abdullah Aswar Anas. Oh, Banyuwangi. Waduh. Pripun Pak Anas? Oh, ngersakaken toprak pindah. Tanggal pinten? 17. Wis kosong-kosong kancane kosong aku. ayo ngomong ngono kosong Poso iki.
nggih main niku saged. Acara nganu to nuzul Quran. Siap. Ah, kono Toprane lho. Oh nggih ben beda nggih. Matur Mbah Nuwun siap. Wis tak ben manut. Roh pra. Sinten? Pak Abdullah Aswar Anas. Menteri Panas. Anas Menteri. Pak Menteri. Sopir. Gak Ora sahabat. Lho, piye toprakku laris lho. Melok Pak, melok Pak. Delok. Ku sinyale mati lho. Ngene sinyale ora enek Toprak. Ya, melok Pak. Melok ora? Melok. Butuhkan pemain. Toprak kuwi luar biasa. Sesuk mben kuwi tanggapan ning Kertosana. Lakoni. Lakone apa Pak? Laire labubu. Kita toprak kuwi tradisi ya Pak nyapa. Api iki Pak. Api iki dhewe nane lho matine Doraemon sedenge.